Winong Nawangsih. Alhamdulillah iki sak Agustus wingi ya Birgita Mbak Winong ora enek sing izin babar pisan. Lho ngono kuwi. Terus sasi September ya ora izin blas. Terus iki Oktober ya ora enek izine to iki. Enggak izin to? Ora izin blas. Melu teras. Ya, teras iki cara Solo kono terus iki teras. Ya ngono kuwi. Niki marginipun teras kemawon. Ha ya ngono kuwi. Iya. Desember sok ya ora pamit ya. Mergo ya aku ya rane ndi-ndi. Ayo. Ora apa-apa nggih leren luwih dhisik. Heeh. Ning woh sok malam Minggu tanggal 11 ning Ponorogo bintang tamune, Truk. Wis. Ya nang aja nang coba kaya apa nang lah bocah sing guyang-guyu marai gemes. Ayo. Pak Sumari nyawang kowe njer geget lambe wae. Sak putu butuh. Apa nang? Apa Pak? Monggo arepe karyane Suwardi Mbah. Saya mau tanya tadi loh Pak. Sing ndi? Memangnya besok malam Minggu tuh bintang tamunya siapa sih? Mbak Lucy Brahman. Nggih. Andi TB. Nggih. Cak Slendro. Nggih. Kuwi apal kuliahane ndaro? Masa. Alah kowe tak kampleng mancing-mancing. Nggih. Bukannya itu ya, yang rumahnya Tulungagung juga itu ya? Iya, bukan si Rahayu. Duduk, Nduk. Bintang tamune Mbak Silvi Kumalasari. Apa? Biasa kula niku lek angger mayangi ngedeb-debok kaya bapak ngoten nika. Arep mengo nang ndi-ndi. Ayo. Mong nyawang sinden mare kelangan duit mergo mbayari. Lek nyawang debok lak entuk duit. Ayo ngono kuwi. Apa nang Cahayu nang? Tidak ada pamundutan, Pak. Mboten enten. Nggih. Jane awakmu iso saking nyatu di sini. Ayo. Nggih. Boleh. Boleh engko ben anu Mas Biki engko ya ben dikedepi karo sapa kuwi Mas Daryanto. Ayo. Kuwi. Kedepi malah tanduk. Ayo. Nggih. Ya jumeneng coba kaya apa ngadeg men otot-otot. Ayo ngono kuwi. Nggih. Nggih. Nawangsih. Dibawani dhisik. Yoga. Men komplit. Nyun itu Kang Dar. Nyun. No. Sakitnya tuh di sini. Kakanda Sri Basudewa. Simpan gambar tak senonoh. Itu gambar teman Mira. Semua apa maksudnya?
lihatlah ini sakitnya ku di sini. Yo, Pak. Mula sok neh lek arep